Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita di ini kepengen hujan-hujan kan. Layu Rano ke sana. Rano. Aki. Ndi? Ndi? Piye iki sida hujan-hujan apa ora? Latihan ibu ki nggo. Rano ngidu lho. Rano teko nggone Naura Naura jan Naura jan. Naura jan. Kono lho Kono lho. Kedak. Ora wani lho. Kedak kandang wedhus. Layu rono rene. Ora kendel kalau kayak sapa kayak. Rene. Antare sapa? Lek kae kok. Ora balekne meneh. Kae lho. Kalau kepengen main hujan. Lah kowe engko sing bakul Gitu manuke. lah kae lho. Kuwi klambine Mbah Buyut ta nah? Iya. Kae lho, kae ning kono. Kalau dudono manuke anu ibu. Nah. Kae ning kono. Awas. Apa? Terang ae. Lah kok sih anu nomrono. Dan kalau yo mlaku. Ke. Terus tenangan ke. Rana. Ana. Pengen nek padane ayahmu piye? Padane ayah.